Warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami kula Suci Veronica, nomor absen 39 kelas 11 MIPA 3. Kula badhe mpresentasiaken pupuh gambuh serat Wedhatama, wulangan bab 1 basa Jawa. Serat Wedhatama. Serat Wedhatama anggitani Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Sri Mangkunegara sekawan. Raja ing Kraton Mangkunegaran Solo. Wedha tegese ajaran dene tama saka tembung utama. Isining serat yaiku pitutur supaya dadi wong kang becik, duweni budi pekerti lan akhlak kang utama, kang bisa kanggo sangu srawung ing masyarakat. Serat menika mangadeg ing atase 100 pupuh tembang macapat kang dibagi ing saklebete gangsal tembang, yaiku kaping pisan Pangkur. Pangkur ana 14 pupuh yaiku 1 nganti 14. Loro Sinom. Sinom ana 18 pupuh saka 15 nganti 32. Kaping telu yaiku Pocung ana 15 pupuh saking 33 nganti 47. Kaping papat yaiku Gambuh 35 pupuh saking 48 nganti 82. Kaping gangsal yaiku Kinanti 18 pupuh saking 83 nganti 100 pupuh. Pangerten tembang gambuh. Gambuh iku tambuh, embuh, kambuh, jumbuh, lan tembung kang awanda mbuh. Tegese lan teh. Anggitane Natapraja. Kacarita mula bukane tembang iki lelagon Gandharwa utawa rakseksa ing jaman Mataram kang kukuh bakoh utawa tegas lan galak. Makna tembang gambuh. Miturut maknane, tembang gambuh iku gambarake watak pawongan kang ngancik dewasa utawa pribadi kang sansaya dewasa. Mula bisa njumbuhake kabutuhan lair lan batin, kaluwarga lan masyarakat, pribadi lan Gusti. Tembang iki menehi pitutur anggenah-genahake utawa tansah pangerten. Paugerane tembang gambuh. Guru gatra nduwene 5 gatra. Guru lagune yaiku U, U, I, U lan O. Guru wilangane yaiku ana 7, 10, 12, 8 lan 8. Watake tembang gambuh. Watake tembang gambuh yaiku nduweni watak kang sumanak, sumadulur, mulang lan pitutur. Cara ngarang tembang gambuh. Kang pertama yaiku nemtokake tema. Kaloro, medharake panemu utawa gagasan. Katelu yaiku ngetrepake paugeran tembang gambuh, yaiku guru gatra, guru lagu lan guru wilangan. Kaping papat yaiku nyoba nggawe ukara kang ngemot piwulang kang jumbuh karo tema. Piwulang kang gangsal yaiku ukurane dijumbuhake karo watake tembang gambuh. Cekap semanten atur kula, bilih enten salah mohon dingapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.